Review alat pemotong cor. Geraji dalan cor, guys. Walah. Landep ketok iki. Padahal ngene wong lho guys, gak ngene dhewe. Dipamerno. Sinyal tolong atas lawir iki malah. Jalak jos sing ana dinyang. Dalan cor ngarep omah lagi dibangun iki guys. Iki alate gawe motong core. Mari kuse macet ta yo ora ya. Dalane dhuwur. Dalane baru guys. Suasanane nek awan sembribit angine guys. Penak tenan. Halo. Tata, Talita. Ta? Tata. Talita. Ta? Dolanan apa iku? Dadah. Pade malu iki, Pade. Pade malu, guys. Serute melok ketok ngono lho guys. Ki lagi bertak adopsi guys. Umure lagi 2 minggu. Lewane mbok kok rek. Mbok embo ning ndi ki ra gelem ngopeni. Mesake yo guys. Sake tenan oi. Serut, serut. Halo, namaku Serut. Serut. Serut-serut. Ngone-ngone akeh banget yo guys. Guys, jenenge guys. Nah iki jenenge kutut. Kutut apa ya? Kalung tepuk jare. Jarene wong kalung tepuk. Iki jenenge renjak kampung alias PK. Gang kau dina digang ya, aku penasaran. Tadi lihat yang kini wet polo, manggulnya malah medun yang kalian yang kabel. Kalau di kata, nolong medun yang kono kabel. Oh no. Tadi lo sentak, pikat wik kaya lo. Warung kopi, bakul kopi, ya warung kopi, ya di sorting. Warung kopi sederhana guys. Kena yang gue nyambung urip. disambung urip puripe ben kuat tuh. Suasanane penak yuk guys, ngarep omah sawah. Langitnya terang banget. Yang beda lot dewe kaya lo, omah lot dewe. Yang gurine kan anak karen wujudnya.
Dalane dhuwur banget to, guys. Kono nang lebih kolem ana. Dalane anyar iki. Nek ngisor wet kolem iku utane makane. Nek tolak. Dikangi karo dino ka. Ndine kok tak paran. Kalau tak mbuh dene gak ana sing cuma wong desa sederhana banget iki wae ora omahe dhewe. Suasana di siang hari iki ceritane. Pokoke sak iso-isone sak muni-munine apa ae dilebokno ning HP. Wis ngono ae ya.